Halo guys, bakar roti guys, bakar roti terus goreng sosis karo gandum udan-udan mangan jaburan. Vanessa nang kene turu kene guys, adikku sakit terus cilik aneh mesake kok tak tularan tunggoni loro penyakit iki eneng ngene kon eko. Apa? Kowe nak aku arep tuku apa-apa mah? Lah, kan. Ya iya toh. Tak goreng guys. Saya mau kalsen siwa mak konten, nis. Udan-udan pengen jaburan guys. Orang di bahan mata ya kira sukses sukses kaya bakal bana orang juga gula guys diploknya bawang mantap. Tur mantap tur. Enak sekali. Goreng. Dipinjek. Panas. Sosis iki asin toh. Bawangnya kok mantap. Roti dikasih keju. Mantap ya. Enak. Aku mangan iku mbek iki mantap. Mantap guys. Krius. Prosesor. Kira sak meneh guys. Potong guys. Udan nang kene banjer, udan bani. Udane deres. Mantap sekali. Mantap sekali. Mantap sekali. Tumpas tegawe. Yunus kurahi. Enak rasane koyo ngene. Mantap sekali. Engko dipangan karo kecep. Mantap guys. Udan-udan malah kepengen mangan guys. Pengen mangan hai. Ora mangan sego mangan jaburan. Nambangnya masak kok marai lemu. Masuk guys, masuk iki teman-teman, mantap. Aromae seger, mantap. Iki internete rada angel.
Celesir wis ngomong nak rada angel isi storing. Oke guys. Lebih deh. Iku gimana Miss Expect? Ki roti ne. Ivan, ketok Nisha. No. Delok tut Nisha ketok. Nisha ketok. Enggak kok. Ya di ngene kene no. Ayo. Ketok. Ini kene? Enggak. Nah, kue? Ora. Loh. Kue iki mangan roti nek keju nih. Nek keju. Ya lah ketok to kue. Iki keju. Buka-buka mak aku nyanyi sama buka. Halo guys. Halo guys. Piye kabar? Piye kabar? Kamrai nang ngono. Piye kabar? Tunggu mangan, ayo mangan. Iki mangan jaburang. Sosis itu juga ikan jom guys. Sama mbak kecep. Enak, rotinya dibakar enak guys. Manjong-manjong, udang. Enak mangannya. Udangnya kecep. Oke akal. Enak aja. Mantap sekali. Nggak. Enak kan padu ke banyuku pinang ekas tenang lodong. Mantap pe. Enggak ada bi tujuannya. Kita ada. Enggak. Kita. Ini kan kita. Enak guys, ini the best. Sosis tiga ikan dom, atau tiga gula. Mau marah kau pakai banal, kita enak guys. Terus tiga ikan orkain, enak kau bisa. Mantap eh. Nggak ngipi ki? Bisa.
mangan sembarang suwi. Sembarang suwi. Belajar sing geris, sing keras. Belajar sing keras. Kena isu sarapan. Enggak suwe. Enggak. Enggak, guys. Aku enggak masak kok, guys. Mangan iki sparek. Wis masak kok nih. Enggak lama kan? Ini cuma mbek sego, Nak. Coba mangan mbek sego. Yo, ayo mangan mbek sego. Ambek kecap. Enggak, Yo mbek. Ini lotong. Ini lotong. Sakin. Iku lotong iku. Iku gak lotong. Gak lotong iku to plaster. Lotong ra iki. Iku. Iku lotong iku. Kok gak ikan iki kat sini. Tapan gak sego, guys. Mamek sego enak to. Nggak mangan mbek seko. Masya Allah. Coba kecabangan kan. Maju. Beding. Enggak. Ambek seko, guys. Enak. Enak, Pak? Enggak. Mati ngomong nak sing jaluk. Enggak, Pak. Enggak. Masa-masaan to ya, guys. Dulangi. Ini mut kayak kenis, ketok porak nis. Aja panggil pak, ya wes sapi. Enggak sih bang Meksiko. Mana? Di kuyu nisa. Aku di kuyu Vanessa, guys. Tulang-tulangan di kuyu. Sampai. Cukup ya Mbak Pangisa, guys. Yang cangkem kowe nang rotine kak dijejeli. Heeh. Nek sambat rasine nak barang. Nongket dipangan mek sambat rasine nak pisah banget. Yo. Nongket. Ya. Duh, lho kok ngono kowe? Pardon. Ya aku sing ngomong, dajal to nongket mek sego anget mek sambat rasi guys, dijajal.
enak. Percaya toh, percaya aku. Nganu, apa ngarani? SMSR, apa jenenge? SSMSR. Oh, apa jenenge? Apa ya? Tak mangan sing kriuk-kriuk ku lho. MSMSR. MSMSR. Malam-malam kok mangane. Enek piro nih? Aku mau duwe mobil kok gawe. Baik, ketok. Tin. Ting. Guys. Dene iki nggae jaburan. Sosis dikei gandum. Karo bakar roti. Roti dikei apa ngene keju dipanggang. Suamiku mangan sego. Anak Vanessa. Malam-malam udan-udan mangan enak ngene-ngene enak, guys. Wis ya, guys. Tak tunggu ke Facebook selamat panjang umur orang alang yang penopo segera waras ya guys oleh santapan pisokan satu merezeki ini tambahkan cane tambah seduluran jangan lupa di like komen dan subscribe aku pamit salam pangan salam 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 oke ciao paten itu ciao ciao.